Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ejing para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika. Sakilas warta ingkang aktual, tajem lan minarsaya. Sampun kula samaktaaken kagem panjenengan sedaya. Kaliyan kula Ega Lola Eviani menika pawartos jangkepipun. Indonesia ngantos sakmenika tasih nandhang pakebluk arupi pandemi Covid-19. Dinten menika Selasa gangsal Oktober 2021 kasus positif Covid-19. Ing negara kita sampun mandhap kapandhingaken kaliyan dinten-dinten sadèrèngipun sadhawuhipun 21 ing pungkasan wonten tambahan 921 kasus positif kapendhet saking data ing dipun andharaken dening Satgas Covid-19. Kanthi mekaten gunggung kasus ing negara kita sakmenika dados 51.200.206. Wiwit sapisan kacatet kadadosan ing tanggal 2 Maret 2022 kepengker. Dene pasien Covid ingkang Satgas saras tambah dados 2.656 sehingga gunggung pasien ingkang saras ngantos dinten menika dados 51.606.891. Pasien Covid-19 ingkang tilap donya saklebeting 21 jam. Pungkasane cacah 88 kanthi menika gunggung pasien tilap donya sedayanipun ing Indonesia amargi Covid-19 dados 120.200.261. Dene spesimen ingkang dipun titip priksa ngantos Senin 1 Oktober 2022 cacahing wonten 211.111. Derengipun pamarintah ngajak masyarakat tetap disiplin ngataraken protokol kesehatan ing saklebetin palonggaran. Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM Menteri Komunikasi lan Informatika John Gepet Covid-19 boten namung saged dipun segrepaken dening varian inggal nanging ugi awit saking katahing kegiatan masyarakat ingkang lirwakaken protokol kesehatan kanthi menika masyarakat tansah dipun naputakaken supados tansah patuh dhateng protokol kesehatan. Mekaten pawartos dinten menika kula Ega Lola Eviani ngaturaken menawi wonten kalipatan nyuwun pangapunten. Arum kecorone basa dumunung aneng luhur ning budaya ugi rahayu ingkang sami pinanggih. Matur suwun, sugeng enjing.